tibane cangki ya nek rambutnya ya. Ora apa-apa itu topeng kekinian nih. Nah, lakone tetep dijahit. Lakone tetep dijahit. Lakone gaenen. Nah. Kamu koyo kuwi saking ilmu. Ya kaya kuwi sih. Ya Allah Pak Nabi kok nanggap takut celuk lho Mas aku. Kurang api ya, api. Kurang bisa. Kurang medhun. Ayo dede. Awas, awas bujano, bujano. Ya bujano, bujano. Wes ning kene ae. Ning kene ae. Kok aku medhok etok kan. Ning isor kupingnya. Lah ora aku ngisor ae. Nyampe kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medon ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora mikir ki halus. Waduh, banyak. Rasa beruang. Mama, beda tanah sik ya mama. Ya, Pak. Ah, Iki jan masuk kan iki bahan cempolo kan iki. cempolo. Lah